Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Selamat berhari Minggu. Dinten menika kula panjenengan sampun mlebet ing Minggu Advent ingkang kaping kalih lan lilin ing Corona Advent sampun diurubake cacah kalih. Yen dalu temtu padange sansaya sumunar. Menika dados pralambang kula panjenengan nggih ditimbali Gusti supados gesang kula panjenengan ing Minggu Advent kaping kalih sansaya sumunar sansaya padhang nilar saking dosa lan pepeteng wantun tangi lan nuju dumateng pepadang agung injih caket rumaket kalian Gusti Sang Pepadang. Waosan Injil dinten menika nyariosake Yohanes Pembaptis ingkang ngasung paseksan lan pawartos supados masyarakat Yahudi sami cecawis diri nampi rawuh dalem Gusti kanthi martobat lan purun dibaptis. Menika dados pratandha yen purun martobat lan dibaptis tinarbuka dumateng Allah ingkang rawuh. Aja ngasih Gusti rawuh malah nutup lawange uripe awake dhewe. Gusti totok-totok awake dhewe malah etok-etok ora krungu. Kadangkala wonten ing gesang kula panjenengan boten gampil anggenipun martobat. Sok-sok awake dhewe yo ngaku dosa. Ning ling ngaku dosa yo mung sekedar ritual, sekedar perayaan. Sakbubare rampung ngaku dosa ya wis gawe dosa meneh. Menika dados pepiling tumraping kula panjenengan bilih dosa menika anggenipun blenggu awake dhewe sansaya dangu sansaya kuat. Yen awake dhewe ora teges, ora wani nolak kanthi cetha panggodaning dosa, awake dhewe ya terus kompromi. Nek wis kulina kompromi karo dosa ya tanpa mikir awake dhewe gampang dumawah ing dosa. Terus ora rumangsa duweni dosa merga wis biasa tumindak dosa. Menika karakter ingkang dados cirining dosa. Awake dhewe adoh karo Gusti merga dosa ya terus biasa. Ora tau sembayang ya terus biasa. Sembayang apa ora sembayang ya ora ana bedane. Nah menika dampak saking kula panjenengan biasa tumindak dosa. Yohanes Pembaptis ngajak tiang-tiang Yahudi rikala semanten lan temtu kula panjenengan sami ing Minggu Advent kaping kalih supados estu mbangun pamartobat ingkang tumemen ingkang wohe ya cetha ana ing uripe awake dhewe. Perubahan-perubahan sing sansaya adamel awake dhewe cedhak karo Gusti, nyedhak karo Gusti. Kados sing sakmangkih para pangon sing sowan wonten ing kandhang, kados para raja saking wetanan sing sowan ana ing kandhang nyedhak Gusti. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawira ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi
srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Matius bab 3 ayat 1 ngantos dumugi 12. Nalika samono Yohanes Pembaptis rawuh ing ora-ora samun Yudea lan memulang, padha martobata awit kratoning swarga wis cepak. Ya iki kang disebut Nabi Isaias nalika ngandika, ana swara nguwuh-uwuh ing ora-ora samun cawisna margining pangeran, lempengna lurung-lurung dalem. Dene Yohanes mau panganggone wulu unta lan sabuke walulang, daharane walang lan madu. Wong sak Yerusalem, Yudea lan kiwa tengene Bengawan Yordan padha sowan lan kanthi ngakokake dosane padha dibaptis ana ing bengawan mau. Nanging bareng priksa wong Parisi lan Saduki banjur ngandika, "Anak ula, sapa sing ngandhani kowe yen bisa ngoncati bebendu? Ngetokno woh pamartobat lan aja kagedhen rumangsa. Aku iki putraning Abraham. Aku kandha saknyatane Allah kuwasa nitahake putra Abraham saka watu iki. Kampak wus tumumpang ing oyoding wit. Wit sing ora ngetokake woh becik bakal ditegur lan dicemplungake ing geni. Anggonku mbaptis nganggo banyu supaya kowe martobata. Nanging kang rawuhe sakwuse aku bakal luwih kuwasa. Malah aku ora pantes nguculi trumpahe. Panjenengane kang bakal mbaptis mawa Roh Suci lan geni. Tampah wis diasta lan lesung bakal diresiki nganti tapis. Gandum bakal dilebokake ing lumbung, nanging rambute diobong ing geni kang ora bakal sirep." Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk, Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, kanthi cetha sanget Yohanes Pembaptis asung paseksen lan tuntunan kados pundi masyarakat Yahudi rikala semanten cecawis diri nampi kratoning Allah, nampi rawuh dalem Gusti. Mila menika nggih saged dados kaca benggala tumraping kula panjenengan. Kados pundi cecawis diri kanthi mbangun pamartobat sing estu, sing sejati, sing kados wit sing ngetokake woh supados lestari. Awit tumraping Yohanes kados rikala ningali tiang-tiang Parisi lan tiang Saduki sing kagedhen rumangsa merga putra Abraham, putra kawilujengan, ingkang lajeng rumaos boten perlu martobat merga wis dadi pewaris Bapa Abraham sing kinasih dening Allah. Yohanes ngajak masyarakat tinarbuka, mbikak diri, mbikak pintu uripe manungsa supados Allah ingkang rawuh ing sakmangkih kersa mlebet dedalem ing gesangipun manungsa. Caranipun nggih kanthi martobat lan mujudake pamartobat menika wonten ing gesang sing sanyata. Mugi-mugi mangsa Advent menika nggih dados mangsa mirunggan, wekdal mirunggan kangge kula panjenengan mujudake pamartobat boten namung kapok lombok nanging estu wani tangi saking dosa lan pepeteng, bengkas sakataing panggoda lan wantun teguh setya nderek Gusti lan nindakake apa sing dadi sabda-sabda dalem. Saengga kados Yohanes Pembaptis, awake dhewe ya katimbalan asung paseksen, asung pawarta tumraping sesami, sesarengan, cecawis diri nampi rawuh dalem Gusti. Kanthi menika temtu lajeng kula panjenengan bangun kabegjaning gesang sesarengan, boten namung
sacara pribadi utawi personal ning ya mbangun mangsa cecawis menika sesarengan brayat sesarengan umat lingkungan lan masyarakat saengga sedaya tiyang lan sansaya kathah tiyang pantes tinarbuka nampi rawuh dalem Gusti. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.